Parian Pak Sular. Lha niku piyai wanteng sak donya anteng dhewe kok kon parian jenengan iki kok ya. Berarti padha aku. Lah anteng kok. Anteng ya Ki ya. Oh anteng. Jaman sekolahno aku iki ula-ulu meneng. Oh tak kira ki anteng ya, bukan ora mergo bocahe pinter anteng jebul ula-ulu. Menenge gatekke kok ya. Monggo. Tali kawat diunter-unter ora kuat rasane pikir iki aja ngono celukane Mas, celukane Kelopoli ta biasane. Endi? Mas Kel, ngono ya patut Mas Li. Sing ngendange jane tangane iki isine apa ngono lho? Tangan ora bakat duwe wedhus ki ya kuwi. Makane tuh dicolong bocah. Ya. Sak parian sih. Nek panjenengan wae. Lah, lho kok kula. Karang pandan tawang mangu lagi kenalan pengen ketemu. Aku ijing mireng mas, lagi ijing mireng jalalilu. Jen, alah tuwes, lo. Gemantret. Eh mas, anu kalau nek, anu Pak Sinten, Pak Parno. Pak Parno kalih Pak Tarmo. Kita rukun ya mas. Lah iya no. Korpnya sama kok. Oh, nek kuwi tenan. Sesama lurah dadi niki. Ono arisan soalnya lurah-lurah kiyan. Arisan enek to? Enek. Napa enten Pak Lurah? Kita urung enek kita eh. Dereng enten nggih? Dereng enten ketok e. Ora nek ana arisan iki nganggo musik apa ora, ngono kuwi. Oh ya kudu nek kuwi. Nek kuwi kudu. Oh pake. Ya sok nek daleme Pak Parno itu arisan, muga-muga Larasati sing ditimbali. Terus mengharapkan. Kan ya koncone Facebookan Mbak Marsini metu wae. Sit parian sit. Oh iki.
panjenengan mau. Alah kowe lho biasane saru kok. Ora ndang-ndang. Kok panik lho enek Mbak Dalang kok. Wajeng parian. Oh, monggo. Eh, monggo Pak, monggo. Aku lontosi lho panjenengan niku kok nggih. Wah, ya Allah. Matur nuwun le, Pak. Nggih, nggih, nggih. Nggih, kijing miring. Nik. Wah, berarti niki mun dianggep rampung. Lah kita najeng parian. Oh, kijing miring dirampung isik tekan gong. Oh, nggih. Ayo. Piring wadah bakso kijing miring nyuwun ngaso. Jangan no, jangan no, aja mono, aja mono.